Halo. Kenapa? Hei, sampean iki sapa iki sing Agus apa sing sapa iki? Yo Agus, kok sapa? Kowe iki piye? Kenapa? Aku nabrak wong. Nabrak wong polahmu lho piye to, Gus? Gus. Terus piye iki? Wonge gak apa-apa. Jaluk ganti rugi piro? Jaluk ganti rugi piro wonge? 200.000. Lah wonge gak luka nemen kok jaluk saidik men. Ya ora. Lah sama ra di dhuwit ya mbak tak kei ndikmu 500 ngono lho. Ya ora enek. Terus mbok ge opo dhuwit tak kei esuk mang? Ya wis iki ae pusat to kok iki wis. Lah drah iki bor wis ora kaprah. Kuwi opo ra ati-ati delon mbok iwasi to pi. Ya iya ora sengojo mau. Ora sengojo. Kowe iki bolak-balik ngono to Gus, dinane yo ngono nyerempet wong. Saiki meneh, kowe jeni iso numpak sepeda apa ora to? Sepeda apa? Ya Allah. Numpak becake nek ngono so. Ya wis iki. Lah terus piye? Nyilah-nyilah kancamu kuno lho sik. Ya wis. Iki dalan iki. Lah awakmu nggowo ATM apa ora? Ya ora nggowo ATM iki. Lah terus. Sok. Aku ngomong karo sapa? Ya wis ngono. Sampe ora ono. Ora ono apa? Berarti ora ning duit. Enek, terus aku mbok transfer ngono. Iya, yo kirimi nomor rekening nek no, Gus. Nomor rekening. Lha apa? Oh njaluk pulsa, lho piye to iki nabrak wong kok njaluk pulsa? Iya, iya, menon cuma aja ngono lho. Aneh iki kowe. Iki ning nomor ndi nek ku ngirim pulsa? Wong njaluk pulsa ngono, ora njaluk duit. Wis aku sing 0813. 0813. Sik, terus 7702. Heeh, terus wes iku to. Piro 200.000 apa 300? Piro pun. Iya wes, tak transfer saiki ya. Wes tak piro nomore mau. Yo wes. Tak tulis wes sampean. Wes tak tulis. Enteni sampe lebaran monyet yo, pulsane engko lagi masuk yo. Sing sabar yo, guys. Sampe lebaran monyet lagi masuk pulsane. Wes, nang turu meneh to telepon liyane kono sing kena mbok bujuki yo. Dadah.